lek wis iso tumeka manteng penyuwune apa sing dikersakne Kang Semedi mau jroning layap liyeping ngaluyup sampai ngono kuwi diarani layap liyeping ngaluyup kuwi wong kuwi sak temene ora mati ning sampai kaya mati mula kena diarani pati sajroning urip sajroning pati liyep layaping ngaluyup kuwi ing antarane sadar lan ora lek wis iso ngono yaiku lho bakal tumekaning sasmita utawa tumekaning kanugrahan wong sak temene jeneng Semedi ku ya kiblate ku ya perlu diitung ning sak temene kunci pokoke madhep ngetan ngalor ngidul waton iso wening ya panggah kasembadan ya apa-apa Gustiku panguasane ora kena diukur ngono iku mula ora milih mangsa wektu lan papan ana ngendi bisa. Iki Pak De. Iki wonten sederek pangklet wonten teng live dek kapan niku lho Pak De. Oh ngono. Dek winginane nika. Pak De dipun suwun niki supados njlentrehne bahas niki. Babagan carane tiang Jawi Semedi niku dos pundi Pak? Oh. No, kan teng video-video sing saderenge kan nggih wonten Pak De bahas tentang patrap Semedi. Patrap Semedi niku napa kalih cara-cara tiang Semedi lek versi Jawa niku dos pundi. Nggih. Monggo Pak De. Lah kuwi miturut sing wis direteni Pak De ya ta. Lan ya sing wis tau Pak De oleh cerita sangka para sepuh dhisik ya ta diarani tembung Semedi ku lek jaman biyen wong sing duwe penyuwunan liwat Semedi ya ta lah neng kono patrap utawa carane Semedi ya ta wiwit jaman kerajaan biyen apa para ratu apa para pujangga para kang winenang ning kono duwe jejiban tumrap gegayuhane negara kuwi pancen mesti racak-racake nggunakake patrap Semedi dadi mulane nang kono lek upama dijantur iku nang kono manjing sanggar pamelengan dadi lek cara awake dhewe ya mlebu nang jero kamar sing sepi lek biyen diarani sanggar pamelengan ki sanggar ki papan pamelengan kuwi papan kanggo nggelengake utawa ngemblengake ngelengake cipta lawan rasa sang manjing sanggar pamelengan neng kono sedakep iki carane sedakep saluku tunggal tegese sedakep saluku tunggal ki ora kok suku ndlosor nanging malah sila sedakep saluku tunggal ya ta nutup baban Hawa Sanga dadi bulungan 5 iki mripat wis diremke nanging ora turu lesan wis ora kumecap kaya talingan ya ta grana pokoke bulungan 9 kuwi wis katutup ora ana kena diarani nutup baban Hawa Sanga mandeng pucaking grana dadi mereme mau dingibarake kaya mandeng pucuke ngirung ngono supaya apa pikire ben iso manteng Semedine ben iso manteng
Ya ta, ning kono mandeng bocah ing grana mawas mahya manjing uswa. Dadi diwawaske ora dingetne ning dirasake lemebu metu ning napas. Ngono kuwi. Ya, lemebu metu ning napas kuwi dirasakake. Lah, ning kono ya ta jroning meneng kena diparibasake wong semedi ku kudu iso yaiku ana rupa ora disawang, ana swara ora dirungokake, ana gondo ya wis ora dianambu, ya ta? Ana apa-apa ora kena ngucap. Dadi kena diarani ana rupan tan dinulu, ana gondo tan ingambu, ana swara tan rinuku, mung ngener sawiji ya kuwi nyuwun sih kamuraning pangeran. Neng kono kena diarani lek wis iso tumeka manteng penyuwune apa sing dikersakne Kang Semedi mau jroning layap liyeping ngaluyup sampe ngono kuwi diarani layap liyeping ngaluyup kuwi wong kuwi sak temene ora mati ning sampe kaya mati mula kena diarani pati sajroning urip sajroning pati liyep layaping ngaluyup kuwi ing antarane sadar lan ora lek wis iso ngono yaiku lho bakal tumekaning sasmita utawa tumekaning kanugrahan. Mula papane kudu nyepi, kudu manteng, pikirane ora kena kisruh, ibarat kali utawa segara ora kena ombak, kudu wening banget. Lek urung ngono, iku apa sing digayuh ora teka, angel. Mula diarani patrap semedi lek ngono kuncine lho kuwi nyingkirake iki pengaruhing pikiran sing kadang-kadang mlebu bleng nang jero kamar arep sila nyuwun karo pangeran apa sing diucapake tek iki pikiran kan kisruh kelingan parine wayah matun sapine rung digoleke pakan ana sing kono tandurane wayah ngrabuk kae mau wong sing manjing rung dikirim sarapan upamane iki kan kisruh iki jenenge durung bisa nutupi babanawa sanga durung wening durung menep ora kena ngono dadi supaya ya kudu madhep mantep wis kejaba mung sawiji sing dituju apa karepe nyuwun marang lumunturing kanugrahaning pangeran ora ana meneh iku patrape lah cara nyandang penganggone ya kudu sing sarwa resik lan prasaja upama ageman kejawen ya kena ya bakune ageman sing biasa ya kena waton ya kudu papan ya sing resik gitu iku lah lek jaman biyen ya to sik jaman kerajaan ya sadurunge patrap semedi ya ana sing didupa ngono kae iku pinangka apa jenenge tetenger ya to tetenger tandha lek si wong mau bener-bener duwe karep nyuwun karo pangeran ditindakake nganggo patrap sampah semeden lah tengere apa ya nggone didupa kadang-kadang ya ana sing karo yaiku nganggo saji kembang ya to bangsa arum-arum wangen-wangen iku ngono iku sebab apa kok ngono ya budaya jaman iku pancen wong wis jeneng budaya wiwitane leluhure ya pancen nggunakake ngono iku. Lah kok terus digunakake wong saknyatane nggunakne iku ibarat wong lumaku ya gampang teka ngenggon apa sing disuwun ya
gampang di Sembadan. kasembadan. Nah iku ngono iku mulane ya pirantine werna-werna le nek pirantine ya ana kuwi mau ditupa nggunakake kembang lan liya-liyane. Lah carane semedi ya ngono iku golek papan sing sepi. Mulane lek jaman biyen para pujangga para ratu ya ana njero guwa ana njero tengah alas ana candi-candi kuwi. Lah ngono kae mulane tinggalan ning jaman biyen para jaman kerajaan-kerajaan candi-candi iki ya iku papan kanggo semedi le. Iku kanggo manelengake cipta, golongake cipta supaya apa karepe ben kasembadan. Niki kula tanglet ya, Dik. Pirsa niki. Iya. Niate dos pundi, Pak, niate? Niat semedi niku wonten khusus napa kedah berdasarkan permintaannya Lah, niat lek semedi ku sing wis direteni Pak D lan tau diceritani sesepuh biyen ya prasaja ae tegese prasaja cukup apa sing dikersake kuwi diucapake nyuwun marang Gusti. Lek biyen ngarani Kang Agarya Jagat Gusti Kang Maha Kuwasa. Ngono iku. tapi pertama mlebet kamar. Pokoke papan sing sepi lah. Nggih, terus niat riyen. Misalnya dos pundi, Pak, Niate duh Gusti ingkang Maha Murah, Maha Welas, Maha Asih, ya. Kula nyuwun lumunturing sih kamurahan, sih kawelasan panjenengan, anggen kula lalampah nyuwun ngaten, nyuwun kiyat jiwa raga kula ngantos sak rampungipun. Cukup ngono prasaja dadi niku. Nggih. Mboten mau nggih, Pak. Sawat apa ngono iku. Nah, ngono Pak Deni kula wonten malih. Nah ya, Damel anune Pak Dik, nek madepe ini Pak Dik. wo lek madepe iku anu kok lek budaya mligine budaya kejawen wiwit jaman keraton iku raja-rajake madepe mangetan nggih. Oh nggih. Maka lek dijupuk dirata basane utawa dijupuk filosofine yaiku wiwitane urip digambarake jumedule sang surya utawa jumedule srengenge iku wiwitane saka etan, mula wetan iku wiwitan. Iku Seumpama mboten wetan nggih. ya kena wae. Wong sak temene jeneng semedi ku ya kiblat iku ya perlu diitung ning sak temene kunci pokoke madhep ngetan ngalor ngidul waton iso wening ya panggah kasembadan ya apa-apa Gusti ku panguasane ora kena diukur ngono iku mula iso ora milih mangsa wektu lan papan ana ngendi bisa. Yang terakhir Pak Dik. Waktu. Nah, wancine niki sing sae napa wonten wanci sing khusus napa wayah-wayah wanci-wanci saged ditindakake. Oh, bener. Bakune iya to. Lek wanci utawa jam iku lek jaman biyen mesti paling ora kuwi mangsa tengah wengi lho pamane jam 12 bengi utawa jam 1 utawa jam 2 sebab apa ngenteni mangsa sepi supaya rasa lan pikirane wong kang nggunakake patrap semedi ben enggal bisa menep ora gampang kena pengaruh swara apa-apa. Lah nek wong cilik upamane ya kaya sawake dhewe rakyat desa kuwi adate lek dina njupuk apa malam Kemis, apa malam Jumat, apa malam Senin. Dadi Rebo bengi utawa Kemis bengi, ngono kuwi utawa Minggu bengi. Lah lek mangsa jam
adate padha wae le masih para luhur ngantek tekan paribasane kawula alit kuwi mesti wiwit paling ora jam 12 jam 1 jam 2 kuwi mungkin lek sampun setelah milih dintene niku wis umpama seminggu ping 3 ngoten sae. Oh lho ya apik-apik wae apik kan pokoke lek jeneng patrap semedi iku ya le patrap semedi wong duwe penyuwunan sing diliwatke patrap semedi iku ora winatesan ing wektu ning dina sing dikandhakake mau kan dina pilihan. Upama ora kuwi yen bisa nindakake ya apik wae kena wae. Ngono. Kok sing istilah sing kang utama. Kang becik ngono iku. Ya. Ngono kuwi. Terakhir nih. Iya. Niki semedi meditasi kalih tapa niku sami napa mboten? Nah, lek diarani semedi ku sing meh mirip meditasi. Nggih. Meh padha ning lek tapa. Nggih. Lah tapa iku beda adoh le kejaba semedi ya to. Ning patrape semedi ku lek jeneng wong tapa iku rene wektune kuwi taunan ora mung dinan. Dadi ku ya mung tumeka ing ngrasa waton wis dijoli tata carane laku tapa kuwi. Lah merga si tapa dhewe iku selagine wong ora semedi. Lek tapane kuwi kuat kuwi malah ngluwihi wong semedi merga sing diarani tapa iku mesti taunan. Lah lek mek dinan kuwi ya mek wong tirakat ngono. Siap. Dadi wis kliwat dituku cara semedi lek tapa iku Malah lebih panjang durasine dan lebih kasaran lebih berat ngoten ya. Lah mongko sing kuat tapa iku kejaba darahe para luhur, para agung ya kang wong sing duwe gegayuhan gedhe banget. Nggih. Iku. Terus niku wau mungkin lek wonten tiyang napa rencang-rencang bertanya nyuwun pirsa terkait bab semedi mungkin monggo tulis mawon ya Pak Di teng kolom komentar. Iya. Nah, dan kebetulan niki lek wonten teman-teman yang baru menemukan channel niki Pak Di, monggo di subscribe riyen. Niki channel promosi riyen Pak Di. Iya le. Promosi riyen niki kan channel budaya khususnya budaya Jawa. Lan yo Pak De mung ngene ora mengaruhi ya toh, ora ngongkon ora menging mung ayo padha bareng-bareng sinau utawa ndudah sak bisa-bisa ndudah mutiara terpendam sing berbentuk budaya Jawa. Lek wonten nggih niku wau wonten pertanyaan monggo teng komentar mawon. Iya, mundur presapa, paring saran, paring masukan, Pak De siap nampa le. Merga ya iku Pak De ya pengen belajar kok pengen sinau. Nggih. Nggih matur nuwun ya, Dik. Iki saged pinanggih malih. Ya, Nak. Ya. Video-video selanjutnya. Amin. Yes, padha-padha. Rahayu sagung dumadi. Rahayu sagung dumadi.